Mbak Siti sapa Mbak Siti oh iya oh oh ah oh oh iya oh iya oh dalu Mbak Siti jangan ngaturaken wilujeng dalu lek gareng nggih ambles ndalu mboten napa-napa Pak enjing-enjing garek nguluri jagung ya malah bener mong yo jarakan yo matur nuwun gene wis diparingi jawah yo wong sing antu-antu ki yo sing antu-antu rame-ram kok yo alhamdulillah saged sowan leladi nderekke kanca-kanca restu laras campur sari wonten laladan Karangasem RT 8 RW 3 Guli Nogosari Boyolali nggih mundi dawuhipun Bapak Sarmin Ibu Sri Murni ingkang menggugati tasyakuran wali matul khitan nah tetaan Dik Dio Yulianto Dik Dio Yulianto diucapkan selamat untuk Dik Dio Yulianto nggih mugi dados putra ingkang soleh bekti dateng kulawarga ageng Bapak Ibu Sarmin bekti dateng agami ingkang rinasuk piguna tumrap nusa lan bangsa kinudang muga dadya taruna ingkang saged ngungkuli bapa pinaringan bagas waras sehat walafiat lahir terus ing batin prestasi sekolahe pinaringan prestasi yang membanggakan amin amin Allahumma amin oh dongane nggo adik nek kitanan ki ngono kuwi to ya ngono kuwi nek kitanan lha piye oh dongamu ngono kuwi to ya selamat ngono kuwi nek ngantenan kan beda nek aku kok beda ya nek dongamu piye nggih kagem Dik Dio selamat menempuh bentuk baru nggih selamat Dik Dio menikmati bentuk baru bentuk yang baru oh iya mula diarani petak ki petak anu tetak ki lak dhisik buntet saiki petak oh dhisik buntet saiki petak mula diarani tetak oh ngono enek meneh sing ngarani Magut Margotirta wah bahasa kok kraton Magut Margotirta Magut kuwi ngethok margo kuwi dalan tirta kuwi banyu dadi ngethok dalane banyu ning yo ora kabeh enek meneh nek basa Cinane kono basa Cinane basa singkek kono lanyu welcuk lanyu welcok apa kuwi dalane banyu cuwil pucuk basa Cinane pokoke istilahé dhewe-dhewe alhamdulillah aku mau wis jagongan karo Bu Sri Murni tekon pripun Bu ndek riyen Dik Dio sing khitan alhamdulillah Mas pinaringan lancar sehat enten Bogem kok Mas kitane nyuwune teng Bogem mriko kono yo nggon khitan to terus pas dikethok men kula tunggoni karo pake ora gelem isin bocahe dadi mung deknen kalih doktere teng omah niku lho Mas ganti perban kalih obat merah niku diganti dhewe aku tekon karo Bu Sri Murni lah pripun Bu hasile malah apik niki timbang gane pake ngono kuwi maksude mentale anake iki oh mentale iki luwih apik Dik Dio timbang bapake luwih apik Dik Dio wong Pak Sarmen iki krungu bledek ngono kuwi terus ngene iki kok beda mentale semoga ngene ya Dik wong wis di Islamke kudu tansah sregep ngibadahe nggih pokoke salate sing tekun jenenge wis di Islamke salate sing tekun jenenge wis resik ya jadi mula nek urung dikitanke iki jek akeh rereget ning jerone. Nah, pokoknya jangan lupa setiap pipis langsung dibasuh dengan air. Ya, apabila tidak ada air dengan daun. Lah sunah Rasul kan ngoten, Pak. Nek mboten enten toya kan ngangge godhong-godhongan lak ngoten to. Kula riyen nggih ngoten Pak, keng Magetan dolalah tenggen alas kemuning nggen hutan teh nika. Belet pipis nguyuh niku ndelalah nggen mobil akuan teh enake godhong teh Pak kula remet kula nggih resik-resik tekan ngomah bojo kula celuluk papa rasa teh jenggot padahal kuwi pucuk pelok patete nenem Mas Titut Satria ya kudangan waduh kok beling kok ning piye wong nek gareng iki ya pakeme nyacekeran ngene kok ya ora apa-apa jenenge nyambut gawe kok ngapunten nggih Mbok Limbuk ngapunten
Tak kira niki mau sumpah nek tak kira nek udu penyanyi. Lah apa? Batinku tunggu beras tek awor penyanyi aku ngono. Jebul penyanyi. Kowe iki ora usah ngono kuwi wong bojomu ning omah ngungkuli limbukno kok ya. Anakku sing bagus dhewe Dik Dio angel Dik Dio Yulianto. Nah, asmane Dik Dio. Meh padha karo aku. Nek aku Dion, nek kono Dio nek Jenengmu ki Dion? asline lak Dion, nek gareng lak nama panggung, nama KTP Dion. Dion. Kepanjangane Ngadiono. Lah batinku kok Dion kok gaul men jebul Ngadiono. Sing ngendang kuwi wah nama KTP-ne Yuma. Yuma. Oh. Yumadi. Ku Jumadi. Besok pintar sekolahe. Selamat ya, Dik. Nggih. Kelas pinten? Kelas 6. Nggih, cita-citane napa? Sudah punya cita-cita? Nggih. Yo aja telaktor to, Mas. Cita-cita kok nelaktor? Nggih. Bapak, selamat nggih. Pekerjaan Bapak menapa? Tukang. Oh, tukang. Okay. Berarti taruna ngungkuli bapak ki. Nen bapake tukang, sok mben kowe insinyur ya, Le ya. Amin. Amin. Ibu, selamat nggih. Nggih. Putra nomor pinten? Nomor kalih. Oh, insyaallah kula dongake meteng melih. Nggih, amin. Ayo cek loro cek semene, ibu ya cek sehat, bapake cek gagah kok. Nek ora ngono kok ndak rapi tanggap meneh. Ya mok tak dongake kowe awet urip ngono wae, sampeyan ben ditanggap neh. Lambemu, wong sing kok tak watuk ki sing ngendang kae kok. Yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sak mestine. Putra Nuswantara kudangan kangge Nak Gerdio Yulianto. Cup meneng ngonger anakku, aja pijer nangis wae. Terus ke mbokne. Anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolah. Anakku sing tansah tak domo dadinya satriya tama labuh marang nusa bangsa enggal menengo anakku welas marang ibumu didhawuhi kadungku bisa gawe paraning atiku atetenangi bapakmu ngayahi kewajiban luhur yen wis rampung mesti kondur Nuswantara adil makmur. Anakku Gerdio, Rama kaliyan ibu mung tansah ndedonga muga sok dadya putra kang isa taruna ngungkuli bapa ya Le.
Naringan Bagas waras apa kang mbok citak-citakne saged kasembadan kanthi manggih rahayu kepenak makmur gesangmu Cah Bagus Dio Yulianto. Aja pijar nangis anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolah. Ayo Ngger. Enggal menengo anakku sing tansah tak domba dadinya satriya labuh marang nusa bangsa enggal menengo anakku welasa didhawuhi kadungku bisa gawe bisa gawe apa apa to kok sau lha nek sing nyelenting gawe anak ngono ki ngono lho maksudnya iki gawe anak sing dadi prestasine oh gawe oh maksudnya iki dididik nah nampake laku anak putu kula wis entukan jan wis piye panggonan Nduk wis entuk panggonan karo kadang panitia wis dicepaki kresek kok ya wis arenane wis dicepaki Dik Dio kula tak mriku riyen nggih Dik Dio dadah nggih Dik Dio lho bocah ki arep kepenak uripe wis ketok saka pasuryan ketok ke pasuryane konggon praehane wis ketok disekseni langit bumi lek sok mben uripmu kepenak amin amin Allahumma amin beda karo anake ganden kae anak geden piye wis ndase sak tokolan mlakune ngayang ngene iki muntir-muntir arep nang pasar lha kok ngene iki kaya pitik pileren kae mbuh kae dadi apa anake ganden kae anak telu kok bapake 8 anak telu bapake 8 anake ganden kae anak badhe meme gabah to Pak nggih matur nuwun Pak rene wah iki nek sing ngentepi kowe ambles kabeh lho Nduk alon-alon wis penak banget iki penak banget wah iki kok nggo cau gletak ganden apik ndek iku muga-muga dadi putra sing soleh syarate mung siji nek kepengin duwe anak lanang lan wedok sing soleh lan solehah ora ana liya syarate mung siji gampang wong tuane sak keloron ya kudu soleh lan solehah oh ngono nggih kaya kula niku nek pas prei teng omah niku nggih anak kula bojo kula jak salat jamaah wah tenane lho ya rasane iki kaya isin-isin piye ngono aku dadi imam iki aku dadi imam ngono ki dinyek karo anakku Tik dinyek piye to sing angger aku pas ngimami ngono ki kene anakku kene bojoku ki lha kok rasan-rasan kenono bar Al-Fatihah kok lak
kul audu birobinas pake ngono kuwi. Apalane mung kuwi. Aku ya Al-Fatihah to. Aku bareng wis waladolin. Kita nono mah engko lak kul audu birobinas. Aku terus noleh ya ora mesti aku ya. Wong salat kok guneman apa ya? Wong makmume wis ganggu konsentrasi kok. Aku ya ora mesti aku ya ngono. Mbok menawa enek layang liyane ya. Nek bener piye? Diajari salat sing tekun. Nah, salat sing tekun. Diwiti anakku saiki ya sak dek Dio kae. Sak dek Dio, heeh kae. Adan wis pinter. Adan. Ndek wingi adan gara-gara tukang es tolali ngono kae. Konsentrasine buyar. Buyar. Lah sing tukang adol es ki rak lagi wudu, anakku wis adan. Iya. Gek ora dipateni nggon ese sing tulali kae. Anakku hayyala shollahu akbar. Kleru. Mula toleransi beragama iki kudu ditengenke. Kudu ditengenke. Ngendi nek wong ibadah nek iso saling menghormati. Boten Pak pun pinter ngajine Pak anakku. Nek nyoto-nyoto kowe iki nang omah sregep lho. Sregep salat, bener-bener sregep salat. Lho. Saya tak teko. Subuh iki pirang rakaat? Nek kowe pirang rakaat? Aku ki teko kok malah teko ta bocah ki. Lho. Subuh ki pirang rakaat? Ora mesti, aku sok kadang 6 rakaat kok. Subuh kok 6 rakaat to? Nggo 3 dina. Jagane nek sesuk karipan ngono to? Ha iya. Nggih. Pokoke lunyu Pak wong kula niku najeng mangkat ngombe oli kok Pak. Nggih wilujeng dalu Pak Tumin. Mari iki dateng Pak Tumin nggih. Kaya wong tuane dhewe ya Pak Tumin iki pun alhamdulillah. Pak Lurah Guli, Mbah Nuwun rawuh. Bisa gawe bisa gareng ya kurang ngene iki. Lah iya. Waduh tununge bapakmu ngayahi rajikan yen wetrampo mesti kondo